Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Fen Azika Humaida dari Universitas Nahdlatul Ulama Blitar, Prodi PGSD B4 Ganjil. Nah, saya akan menceritakan cerita pahlawan yang berbahasa Jawa, mata kuliah bahasa daerah. Adapun judul cerita saya itu Sarip Tambak Oso. Langsung saja, Sarip Tambak Oso judulnya. Zaman biyen, zaman penjajahan Londo, ono pemuda jenenge Sarip. Sarip urip kalih ibune nek omah daerah Mojokerto. Sarip ditinggal sedo bapake umur 15 tahun. Sarip iku pemuda sing gampang nesu, tapi gak gampang tega yen masyarakatnya susah. Amarga dijajah Londo biyen. Sadurunge bapake sedo, Sarip iku duwe utang Pak Lie. Ibuke duwe utang Pak Lie kalih Sarip. Bapake iku biyen menehi Sarip lan ibune warisan 2 hektar. Kahanan duwe utang iku Pak Lie Sarip ngerampas warisan 2 hektar sawah 2 hektar iku damel jaminan utang. Ing sawijining dina, tentara Londo ngrampas bondone rakyat. Kalih beras hasil panen dirampas, dipaksa rakyat-rakyat sing gak gelem menehi tentara Londo iku digebukin, dijotosin, damel kekerasan. Akhirnya Sarip nesu gak trimo yen rakyate susah lan angsal kekerasan saking tentara Londo. Akhirnya Sarip menyang Pak Lie lan ngomong ngeten, Pak Lie, sawah sing 2 hektar tak suwun saiki lek mboten gelem nggih ngapunten, kula peksa ndamel kekerasan. Teges Sarip ngoten, ora iso, sawah iku wis dadi bondoku, jawab Pak Lie Sarip. Sarip kali Pak Lie gelut, bab hantam, gelut, antem-anteman lan akhirnya Pak Lie kalah lan Sarip ngintukne hasil, ngintukaken sawahe. Sawah iku didol nek pasar, duite dinggo nyukupi kebutuhane Sarip lan ibune lan sisane damel rakyate kang susah. Perjuangannya Sarip gak sampai semono, gak mandek sampai semono. Wayah bengi jam 12 pas malam Jumat niko, Sarip nekat ngerampok nang kerajaane Londo. Hasil rampokane Sarip kanggo nyukupi kebutuhane urip. Jadi hasil rampokane Sarip iku kanggo nyukupi kebutuhane urip rakyate. Kejadian iku, sakwise kejadian iku, Sarip dadi buronan tentara Londo. Akhirnya Sarip tinggi buronan, digoleki tentara Londo, digebukin amarga ngerampok. Akhirnya Sarip digua ning kali. Akhirnya Sarip ditemokne ibune, digugah, le ojo mati sik le. Akhirnya Sarip sadar lan tetep njogo rakyate saking kekerasan saking Londo. Damel wanine Sarip wani ngelawan Londo.
Akhirnya tentara Londo golek informasi kelemahane Sarip, takon nek palike. Amarga palike anak buahe tentara Londo. Palike iku anak buahe Londo. Dadi tentara Londo menyang palike. Ngomong, tekon, apa kelemahane Sarip iku? Akhirnya palike buka mulut. Ngomong, kelemahane Sarip iku ya iku Sarip iku iso mati yen ibune pun dipateni. Yen ibune gong dipateni, Sarip nggak bakal mati, nggak diantemi utawa apa nih, nggak iso mati yen ibune Sarip durung mati. Lek ibune mati, Sarip diapa-apakno, diantemi, dibunuh, itu bisa mati. Amarga mbiyen Sarip belajar ilmu sakti marang bapake sebelum bapake sedo. Akhirnya tentara Londo bedel ibuke Sarip sesuke. Saking buri. Akhirnya ibune sedo. Sarip pun gak trimoi. Sarip brengkel. Sarip baku hantam kalih tentara Jepang. Sarip digerubukin, digrebek, diantemi, dibaku hantam, kemudian akhirnya dibedel saking buri. Akhirnya Sarip pun sedo. Perjuangannya Sarip mandek zaman menika. Pemuda kang kendel, wani tur welas asih, akeh welas asih marang rakyate, nggak tega rakyate susah amarga penjajahan Londo. Akhirnya Sarip dijegur ning sumur lan diurugi watu. Akhirnya dijenengi Sarip Tambak Oso kanggo ngenang perjuangane zaman nglawan tentara Londo. Sekian cerita dari saya. Bila ada salah kata ataupun ada kata-kata yang menyinggung perasaan teman-teman semua, saya mohon maaf. Bila ada kritik dan saran bisa ditulis di komentar ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Fena Azika Humaida dari Universitas Nahdlatul Ulama Blitar, Prodi PGSD B4 Ganjil. Nah, saya akan menceritakan cerita pahlawan yang berbahasa Jawa, mata kuliah bahasa daerah. Adapun judul cerita saya itu Sarip Tambak Oso. Langsung saja, Sarip Tambak Oso judulnya. Zaman biyen, zaman penjajahan Londo, ono pemuda jenenge Sarip. Sarip urip kalih ibune nek omah daerah Mojokerto. Sarip ditinggal sedo bapake umur 15 tahun. Sarip iku pemuda sing gampang nesu, tapi gak gampang tega yen masyarakatnya susah. Amarga dijajah Londo biyen. Sadurunge bapake sedo, Sarip iku duwe utang Pak Lie. Ibuke duwe utang Pak Lie kalih Sarip. Bapake iku biyen menehi Sarip lan ibune warisan 2 hektar. Kahanan duwe utang iku Pak Lie Sarip ngerampas warisan 2 hektar sawah 2 hektar iku damel jaminan utang. Ing sawijining dina tentara Londo
ngrampas bondone rakyat, kalih beras hasil panen dirampas, dipaksa rakyat-rakyat sing gak gelem menehi tentara Londo iku digebukin, dijotosin, damel kekerasan. Akhirnya Sarip nesu gak trimo yen rakyate susah lan angsal kekerasan saking Tontoro Londo. Akhirnya Sarip menyang Pak Lie lan ngomong ngeten, Pak Lie, sawah sing 2 hektar tak suwun saiki lek mboten gelem nggih ngapunten kula peksa ndamel kekerasan. Teges Sarip ngoten, ora iso, sawah iku wis dadi bondoku, jawab Pak Lie Sarip. Sarip kali Pak Lie gelut, bab hantam, gelut, antem-anteman lan akhirnya Pak Lie kalah lan Sarip ngintukne hasil, ngintukaken sawah iku didol nek pasar, duite dinggo nyukupi kebutuhane Sarip lan ibune lan sisane damel rakyate kang susah. Perjuangane Sarip gak sampai semono, gak mandek sampai semono. Wayah bengi jam 12 pas malam Jumat niko, Sarip nekat ngerampok teng kerajaane Londo. Hasil rampokane Sarip kanggo nyukupi kebutuhane urip. Jadi hasil rampokane Sarip iku kanggo nyukupi kebutuhane urip rakyate. Kejadian iku sakwise kejadian iku Sarip dadi buronan tentara Londo. Akhirnya Sarip tinggi buronan, digoleki tentara Londo, digebukin amarga ngerampok. Akhirnya Sarip diguwak ning kali. Akhirnya Sarip ditemokne ibune, digugah, le ojo mati sik le. Akhirnya Sarip sadar lan tetep njaga rakyate saking kekerasan saking Londo. Damel wanine Sarip wani ngelawan Londo. Akhirnya tentara Londo golek informasi kelemahane Sarip, takon nek Pak Lie. Amarga Pak Lie anak buahe tentara Londo. Pak Lie iku anak buahe Londo. Dadi tentara Londo menyang Pak Lie, ngomong tekon apa kelemahane Sarip iku. Akhirnya Pak Lie buka mulut ngomong, kelemahane Sarip iku yaiku Sarip iku iso mati yen ibune pun dipateni. Yen ibune gong dipateni, Sarip gak bakal mati, gak diantemi utawa diapa-apane, gak iso mati yen ibune Sarip durung mati. Lek ibune mati, Sarip diapa-apano, diantemi, dibunuh, itu bisa mati. Amarga mbiyen Sarip belajar ilmu sakti marang bapake sebelum bapake sedo. Akhirnya tentara Londo bedel ibuke Sarip sesuke saking buri. Akhirnya ibune sedo. Sarip pun gak trimo. Sarip brengkel. Sarip baku hantam kalih tentara Jepang. Sarip digerubukin, digrebek
diantemi, dibaku hantam, kemudian akhirnya dibedil saking mburi. Akhirnya Sarip pun sedo. Perjuangannya Sarip mandek zaman menika. Pemuda kang kendel, wani tur welas asih, akeh welas asih marang rakyate, nggak tega rakyate susah amarga penjajahan Londo. Akhirnya Sarip dijegur ning sumur lan diuruki watu. Akhirnya dijenengi Sarip Tambak Oso kanggo ngenang perjuangane zaman nglawan tentara Londo. Sekian cerita dari saya. Bila ada salah kata ataupun ada kata-kata yang menyinggung perasaan teman-teman semua, saya mohon maaf. Bila ada kritik dan saran bisa ditulis di komentar ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.